Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal iki? Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya, Iya, tumbuhan apa? manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Nek gak pengen jemputmu itu kritik, Diapakne? di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah ini. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene yuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu, Ndak mung ngono ae ra gumun aku. wong lanang ngamik sakmene sik njaluk nunggoni ndok loro pi. Cara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Mbak, aku krungu jare sampean nek pinter bahasa Inggris to. Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 yo apa? Nek iso tak akoni suhu. Su dengkul matos isu. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk yo benjut. 2 mobil 99 ya. Yo, Tak tokne jurusku. dadak nganggo jurus barang to. Dewa mabuk. Gek we iki nyapa? 2 itu. Iya, lah nek mobil Mobil wikar. 99. 99 kuwi 99. Lah terus nek digabung nih. Tukar nenen. Joli jalan pedel. Ini parah ini. Bi, Dalam. jajal munio 1 biru sampai 10 biru. Bar kuwi 1 tongkol sampai 10 tongkol. Cek. Apa ki, Bang? 1 biru, 10 biru sik ya. Iya, ndang. 1 biru, 2 biru, 3 biru, 4 biru, 5 biru, 6 biru, 7 biru, 8 biru, 9 biru, 10 biru. Tak akoni pinter tenan. Cah kene kok. Iya, percaya aku. Lah nek 1 tongkol sampai 10 tongkol. Iki akeh wong gagal iki nek iki keterak aku ora mungkin gagal. Tenan apa ora kuwi? Aku soalnya wis senior. Rasa omongnya ndang. 1 tongkol, 2 kontol. Lah, kepleset to. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol. Ngono jarene senior. 1 kontol. Lah. Astagfirullah. Kamu nomornya masih aktif.
Halo Besti. Ya, halo. Ya ampun, tak kira udah ganti nomor kamu. Ora, nomorku ke dhisik ya kuwi. Ora tau ganti aku. Lah kan biasanya setahun sekali kamu ganti nomor. Ora, dari sapa? Gimana kabarmu? Kabarku apik. Lah dengaran nek telepon arep nagih utang ya. Walah, utang toh, ndak masalah, aku ndak mau nanyakan itu. Oh alah, tak kira arep nagih utang. Jelas aku kaget ya. Orang utang cuma 10 juta aja kok. Kamu mau lagi apa ndak? Mumpung banyak rezeki nih. Tenanan toh iki. Iya. Ya wis beneran nek no, kena tanggo tuku sempak. Sempakku jebol kabeh. Ya tak kasih kamu 15 juta gimana? Transfer aja ya, soalnya aku lagi suwibo banget gak bisa ketemu Ya wis ora apa-apa, ora ketemu ora apa-apa, sing penting duwite kok. Nomor rekening kamu tetep toh? Iya, tetep kuwi. Yo tak transfer sekarang yo. Tapi engko utangku saya akeh lho. Alah ndak apa-apa. Lah dhuwitmu akeh men. Duit apa iki? Awang korupsi ini bojoku. Lah aku kok mbok katutne mlebu penjara. Ndak apa-apa, nanti kita masuk penjara bersama, masuk neraka bersama ya. Oh alah ceritane kowe arep golek mangsa ngono ya. Ya ora iso aku ketut wong ora nek buktine kok. Ya bisa no, udah ada bukti transfer ke kamu toh. Nanti kan kalau polisi menyidik kan kamu juga kena, aku juga kena, namanya juga Besti, harus sama-sama senang, sama-sama susah ya dah. Besti? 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 Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15. Tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu i. Iya. Ilat larang ora kok ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok, sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap ae sak kene. Ndang. Malah gledah tekan dindi. Apa ki mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Kok besarmu? Ya. Ya apa, Mah? Ya. Iki mah dino apa ya? Dino Kemis. Iya, ngerti iki mah dino Kemis. Lah ngerti kok teko. Maksudnya iki malam apa ngono loh. Ya sak lumrahe nek Kemis yo malam Jumat. Lah wis ngerti nak malam Jumat ki yo. Istrinya ini udah diapa-apakan gitu loh. Lah kon ngapakne udah wis kaya ngono. Kok kesel aku. Kesel. Dhewe to lagi mulih ngembur iki. Itu makarmu. Turun jopo. Yo aja turu jaba to ya aku kademen yo. Oh bojone wis macak sedina banget dadakno. Dianggurnya rumah sama kok sokan. Turun jopo kono. Ngono ki lho wong wedok nek wayahe suntik ra disuntik ngono mureng-mureng. Tapi. Ngapa, Mah? Duduk. Duduk yang ganteng gitu loh, Papi. Wes ki lho. Ya kok masih jelek? Ora yo elek kok. Oh iya, Ding. Wih, Papi. Tadi mami ke bawah tuh.
Iya, terus? Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun, papi. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa wis ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Atak apa? Papi nutol apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Belas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh. Yang benih ku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saitik enggak? Tuh tak eman-eman to manggonku. Engko dinggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah sing jenenge laki-laki perkasa ya apa ya terus gaene nutal-nutul rono rene ngono ya. Necek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis ra isin karo tatumu sing gambar kodok kuwi ya. Lah nyapa izin? Izin nek senengane ngetengi rono rene lah wi izin. Lain kali kamu tuh harus lebih perkasa lagi. Itu ada Mbok Rondo yang sebelahnya itu ya. Kamu harus hadsep loh. Yo ben ora gagas. Gonku tak eman-eman mah. Tak tutul ning nggonmu tok ae. Wis nang terus kono. Yo. Wis nang ndi kono? Cek. Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol ya. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilike iso gawe weteng blending tumpang sambung. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kan duwe etole ta. Mas, Nyapa, Dik? gak kepingin sih kayak gini kita sampean. Ora minat aku. Belas ora duwe angen-angen. Asing teman, temen ta, gak kepingin sing punel-punel empuk ngene iki lho. Tenan, Dik. Wong duwe awakmu lho wis bersyukur. Nyapa pengen liyane. Walah, gak kasar kepingin sing modelan kayak gini. Ora, Dik. Lah kuwi lho apik keseng etok. Ya wis lah. Untung aku mau gak kepleset omonganku. Jahat. Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok jaluk neh kaya tuwon iki. Penak Mas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome pre panggah sing jerit lambene. Koke uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang ki sing tau diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo, pomo ora dijepit ora ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? kowe iki kok gayamu ra ireng. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat.
Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu. Kok ya gaya." Tak omongi ya, Ngalane cah cilike mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Bi. Aku iki kok penasaran to. Iwak biawak karo iwak biawuk iki jane nak endi to? Sowi mentolah mikir roh apa ora jane? Enak iwak biawuk, Mas. Tenang. Enak tenan apa ora? Kok ora sesuai karo kenyataan. Tenang. Nek iwak biawak iki Piye? kowe gak patek doyan. Lah nyapa? Panas iwak kuwi. Lah nek iwak biawuk Iwak biawuk enak, Mas. Seger rasane tenan. tenan apa ora wi? Kapan-kapan aku dudu ana iwak biawuk ya. Anu, opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Masa toh? Dadi marai pengen aku. Lah wi carane kudu digodhog apa piye? Wis ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Tenan. Hei, Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok lancang lambemu. Kan lho aku sih marah-marah nek delok niku niku wis dihujat niku gak sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho sok ngorokno aku kok rengginang Kon anakku kok rengginang lah wong raimu lho kok berengkesan pindang. Wis nek aja tukaran nek kon mesti ya setiap bulan HP VN nang konyane tukaran terus. Mantanmu ta iku, tak koncone. Koncoku pindahan teko Semarang. Oh ya Allah jahat kan nek koncone. Ilinga ya, selagi iki duduk salahku. Gak koncan selawase ya oke, gak ngurus aku. Bapak lah jahat, lah ngarek lo ngomentari statusku dari Jawa sama dengan Hama. Emang kane, sik talone maneh ente gak lancang lambene arek iki. Pun aku bolokna Jawa Hama, tapi setidaknya aku gak tahu ya nggak SW Semarang. Yuk tarik celorot-celorot coy ya. Hanya ditambahi kayak gini dar dora Semarang anti gedor. Mak mama tuku nanas gorong disumet kok wis panas. Yuk tarik kornet takon. Kornet iku apa? Yo sing nyari duwe-duwe gebes iku lho ta. Iku kernet. Lho, kosok kliru nek ngono berarti.